Oke. Ini kamu melawan Mbak Yuelisa karena yeah. didampingi kalian salah satu sinden aset berharga. Oh my god. Sinden yang kan dipendam. Ayo, Milio, Pak Jereng. Milio. Sinden Kasablanka. Astabrata kok Kasablanka. Aku ora wani nunjuk kok aku kok nyangoni. Boten, boten. Sing iki sing dijawuhi. Mbak Wanda, Mbak Wanda, Mbak Wanda mana, Mbak Wanda? Wanda. Wanda. Sepatita, sepatita, sepatita. Hey. Modal bensin seliter, motorku tak starter. Starter kok? Lah kuwi manut notasi ngono. Ibarate montore wis tetep gedhi kene. Starter. Iya. Wah, Wanda. Ye. Iso aku numpang iki lho. Aku kok soto bumbu kok numpang lho. Dengan aku swear aku petuk karo anak wedok iki, tambah ayu. Nggih, Pak Dis. Aduh, berat. Dijeluk Pak Dis langsung ngedon. Ya Om, masa Pak Dis. Masa Om. Lah masa ya, ya wis ora apa-apa. Nah, nek sing penting kowe ngajeni ora mung ulas-ulas tok ning tekan lahir batin. Nggih, Pak Dis. Kek aslimu di tak dok? Kulo ngawi. What? Cedak ya? Cedak. Ngawi. Wis lulus rum? Dereng. Pengestune. Semester piro? Semester akhir. Semester kok semester piro? Apa tuku kain kok semester piro? Semester? Semester akhir masa semester akhir. Semoga lancar ya skripsinya. Amin. Pengestune Mbak Elisa. Oh ya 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 ya. Anu jiko apa kowe karawitan dalan? Nggih, karawitan. Mbok jurusan ngaten kok jiko apa? Yo. Wah, kowe ora gaul aku kuwi mantan wong kuliahan. Oh. Lho Pakde, gareng riyen nggih kuliah. Lulu kepiye to? Entuk rong pikul pegel kene. Apa kuwi? Pikul uyah. Ora iki tenan lho aku serius yo. Nggih. Dadi kowe nutuki wong kuwi iso. Nutuki gamelan kuwi. Gamelan kuwi iso. Insyaallah. Iso kabeh ya. Apa sing paling disenengi instrumene? Instrumen sing paling disukai apa? Nggih, sinden. Oh, kuwi instrumen. Lah sinden kan instrumen gamelan. Ngiringan kecok. Nggih niku lho. Nggih, nabuhe arang-arang ngopine kerep. Enak ya. Wes apapun yang kamu beli, semoga nanti bisa menjadi topangan hidup kamu. Amin. Ya Rabbal alamin. Nek kowe nyidan wis laris dalan sapa wis diloni lho. Nggih, leres niku. Heeh, anggere ana terop ngadeg, wayang digelar, sindene mesti Mbak Wanda. Usul niku. Heeh. Wes ya ora apa-apa, sing penting beradaptasi, sosialisasi ya, Dok. Heeh. Lah kowe ngadeg karo ngopo? Lho, yo nembangno, nembang. Apa? Nembang lho. Lah lagune apa? Lah niku wonten arepe nembang kalian Mbak Elisa. Milih apa? Wis merdika wae niku dipilih pamundutan saking keluarga besare Ibu Hajah Kasih. Apa sakarmu iki? Mau gubuk asmara prau layar sampun. Kelinci ucul mawon nggih. Kelinci ucul. Kelinci ucul. Lagune kelinci ucul. Aja iki bocah iki bubar ucul. Sopo iki mau ninting kok aku glodakan iki apa? Oh. Kelinci ucul, Mas. Nggih. Dipun bawani menapa langsung, Mbak Landa? Nderek, Mas Jalan. Langsung mawon nggih. Langsung mawon larase pelok barang. Nggih sak podo gantian kalian Mbak Juelisa. Nggih. Atur panglipur. Kelinci ucul. Dening Mbak Wanda Waria. Eh.
Ada Amara Pak De Waria. Waria. Iya Amara. Wedok asli kok Waria. Maka buka celuk langsung lawan. Heeh. Halo. Pak De iki ngisruh ya. Ngobani kota seterusnya. Duduk dulu.